Lang nemu kita nih. Enak apa piye? Akeh. Enten jane tapi Wis terhapus apa piye kok atimu? mboten. Nggih nek terapane wayangan nggih. Benjing nek kula napa gadah bojo dalan ngoten Pak. Bismillah. Ora saiki kowe kok jujur pengen duwe bojo dalang. Nggih lek ndelok napa budhuwi kalih jenengan niku lho, kula niku remen napa Pak Yok kalih Bu Kesi, nggih to langgeng. Terus Pak Ngangko kalih budhuwi langgeng ngoten lho Pak. Sik to Jadi nek alesam. pamane dalang terus mari ngono sing nyindeni bojone dhewe nendah ya ayeme ngoten lho Pak. Kan cita-cita. Bapak Dono rasa usul. Nggih, mboten. Ora usah melu ngandani. Mboten. Mboten. Nuturi ngayang-ngayang kula mengki wis dipecat. Lah iya. Ratu niku tetameng aturan, gegaman pranatan. Wewaton aturan utawi pranatan nguntungke ratu sak pejabate. Tanpa wahyu Duryudana isih bakal urip mulya. Nggih. Kula sarujuk. Mila menika menawi ngaten Paman Harya Sengkuninggal kabubarna ingkang sami nggantung sibo manira arsa kundur hanggraton niku inggih nok-noknon dhateng sendika mangestokaken dawuh anak Angger Jaka Pitana. Lah ing kana ta waos sabet biar katalika wau sampun paripurna nggih nyawawan pangandikan ingkang mapan wonten ing pendhapi negari Ngastina bawane Sang Buminata arsa kondur hangedhaton kalamun Cinandra tansah singlar saking ngubaya. Pangatak
Karo Setir lenga potra sing dipikir kok ora rumangsa. Gawe bingung atiku. Ya gawe mriyang awakku. Iki Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku sing ayu-ayu dhewe Limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu Limbuk? Ingkang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung ngegungake rasa syukur. Rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ya Nduk ngono ya Mak. Sing wis paring pira-pira keberkahan kang sarta kenikmatan marang aku kang sarta Limbuk saengga aku karo kowe Limbuk bengi iki bisa manunggalan kang sarta tetunggalan ana ing papan kene Nduk. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki adicarane apa Mak kok sajak leh gayeng gumarenggeng? Iki adicarane apa anakmu Limbuk nyadong dawuh? Iki ngene ya Nduk. Bengi iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti PHBN. Oh ngono. Peringatan Hari Besar Nasional kang kagelar dening para warga masyarakat
Pepunden-pepundenku ingkang lenggah ana ing Kukuban, Desa Mbanaran Kulon, Kecamatan Bagor, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Senadyan iki sasine wis September ora dadi baya pangapa merga iki adicara puncakna. Oh ngono. Senadyan sasine wis kliwat saka Agustus nanging tidak mengurangi semangate para panitia, semangate para warga gong ingkang mapan ana ing Banaran Kulon kang bengi iki tirakatan lek-lekan. Ngeleki desane, nirakati desane. Wujud syukure para warga masyarakat ana ing Banaran Kulon ya kuwi kanthi anggelar PHBN peringatan Hari Besar Nasional kamardikane negarane awake dhewe NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis ngancik ke-80 tahun no. Ngono ya, Mak. Mula wis sak trepe, wis sak wajibe aku Kang Sarta Biyung ngegungake rasa panuwun. Ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ngono ya, Mak. Kunjuk dumateng nggih menika Bapak Kepala Desa pepundene awake dhewe, Bapak Sumadi sarjana hukum. Iya, uga dirawuhi dening Bapak Camat. Oh, Bapak Camat. Bapak Warna sarjana ekonomi MM. Oh, ngono ya, Mak. Kang Sarta ngaturaken panuwun kunjuk sedaya panitia ingkang sampun nyugata kula sak rombongan suguh gupuh lungguh aruh mboten nguciwani. Iya. Kang Sarta ngaturake terima kasih kunjuk untuk seluruh para warga masyarakat ana ing Kukuban ya kuwi Desa Banaran Kulon. Ngono. Alhamdulillah wa syukurillah aku karo Biyung sak rombongan bisa sowan marak mangarsa nampa dawuh saka para pepunden-pepundene awake dhewe ana ing Desa Banaran Kulon ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Bapak Kepala Desa mau sore uga wis paring pangandikan. Iya. Iki wujud nguri-nguri Kang Sarta ngurip-ngurip kabudayane awake dhewe, kabudayane wong Jawa ya kuwi wabil khusus wayang kulit no. Oh ngono. Budaya sing dadi prasimbol jati dirine bangsa. Budaya dadi prasimbol jati dirine bangsa. Kalamun to budayane luhur, negarane yo bakal kuat. Oh ngono. Lamun budayane kuwi wis bubrah, jati dirine negara iki uga melu doyong no. Oh ngono ya, Mak. Iya. Dadi budaya kuwi jati dirine bangsa. Berbanggalah menjadi orang Jawa, sumrambahe wong Indonesia sing duweni kabudayan wayang kulit. Iya. Tontonan kang mengku tuntunan. Ora mung tontonan nanging uga tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Ya, hiburan ning ya ana piwulang-piwulang utama. Itulah berarti jati dirine negarane awake dhewe no. Ngono. Jati dirine awake dhewe selaku menjadi wong-wong Jawa, wong sing kebak tata krama kang kebak ing adat ketimuran. Pancen bener no. Iya. Ana penelitian ngandharke, yen peradaban tertinggi ana ing seluruh dunia kuwi peradapane wong Jawa no. Ngono, Mak. Kebukten ta wong Jawa ki tata kramane jangkep ana undha usuk, ana tata krama yuda negara, basa krama kuwi wae. Oh, maneka warna undha usuke. Ngono ya, Mak. Iya ngestokke Jawa. Dadi wong Jawa beda karo wong manca, beda karo wong mancana. Iya. Kebak ing Subasita, kebak ing Yudanegara. Itulah jati dirine awake dhewe selaku menjadi wong Jawa. Ning Jawa wae diajarkan, ning Jawa wae diajarkan. Awake dhewe upama dadi bocah nom mlaku ning ngarepe wong sing umure luwih sepuh kuwi dikongkon munduk, dikongkon merendahkan tubuh. Lho kaya ngono kuwi tata kramane wong Jawa no. Iya,
Wis ora sah aneh-aneh no. Heeh. Iki kanggo ukuran. Iya, kanggo ukuran. Kanggo ukurane piye? Awake dhewe selaku wong Islam sing agamane muslim, heeh. Sing agamane muslim kuwi mengakui yen to Rasuling Gusti kang pungkasan Nabi Muhammad kuwi sak becik-becike menungso. Iya, sak luhur-luhure menungso. Heeh. Ning kitab Maulid kuwi disebutne no. Heeh. Nabi Muhammad kuwi nek melampah, nek melaku, heeh, kuwi diibaratke kaya mudhun saka gunung. Berarti ya munduk, berarti ya munduk, berarti ya ndingkluk. Kamangka wong Arab ora ngono kuwi. Wong Arab mlakune ndangak-ndangak, tegap-tegap. Kamangka jarine kiai-kiai Nabi Muhammad kae wong Arab. Lah ya kan nggur jare to no. Iya. Ora weruh sak nyatane. Lah iya. Iya, mula yen ana wong-wong sing ngomong budaya Jawa kuwi syirik, budaya Jawa kuwi musyrik, budaya Jawa kuwi bid'ah. Wong Jawa kuwi sering no, wiwit jaman kepungkur nalikane agama Islam durung mlebu ning bumi Nuswantara. Anggone wong Islam gandengke rasa karo Gusti Allah, anggone gandengke rasa karo alam iki lewat meditasi, lewat yoga gandengke rasa karo Gusti Allah. Kuwi nganggo semedi, ana sing ngarani wong semedi kuwi musyrik. Ana sing ngarani wong semedi kuwi gandengane karo setan. Kamangka Nabi Muhammad wae, Nabi Muhammad wae anggone golek wahyu direwangi tapa ning Guwa Hira. Iya, piye ngono kuwi? Wong Arab kok tapa iki apa ya masuk akal. Lah iya. Iya ya, Mak. Dadi ora kena digebyahu ya, ora kena. Nampa wahyu lho Nabi Muhammad tapa semedi. Ayo, jajal. Aranono menungso Arab. Oh iya. Oh iya, Mula awake dhewe selaku dadi wong Jawa kudu bangga. Selaku dadi wong Jawa kudu bangga no. Oh iya. Awake dhewe diajarkan nengenake mriyoritaske tata krama undha usuk subasita yuda negara ya Mak. Pancen kaya mangkono no. Iya, awake dhewe lagi sepisan ji iki sowan ning Banaran Kulon. Oh iya, aku ya krungu no. Ya, jare wong Banaran Kulon iki mindit yang wayang, mindit yang lakon-lakon wayang, ternyatane kene ya akeh seniman-seniman. Ning lagi sepisan iki awake dhewe sowan. Parandene apresiasi, apresiasi kang sarta antusiase para warga masyarakat ing Banaran Kulon patut diacungi jempol. Ngono ya, Mak. Apa meneh iki awake dhewe sowan komplit kanca-kanca, Sanggar Seni Astabrata. Dipapanke ana ing Ndopo, ya. Luar biasa. Iya, sing baku ndonga ya no. Iya. Ndonga kanggo para warga masyarakat Banaran Kulon. Anggone bengi iki wis bisa kasembadan ngadani adicara PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Iya, kang wis ngancik ke 80 tahun. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara PHBN, Desa Banaran Kulon dadya desa sing badatun thayyibatun warapun ghafur, gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja, murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebihna saka bencana alam, apa wae sing dadi gegayuhan kang sarta idam-idamane para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Banaran Kulon bisa sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti. Amin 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 Allahumma amin amin ya robbal alamin. Jebul kae sing tak anti wis teko mrene yo.
teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada ngawen mung tansah dadi impen yen dituju geget lati SMA ora ati wis mari kangen muga-muga tansah kangen atiku dadi kangen ambulane rokan kangen mari kangen mula sira netra hey wingi kanca-kanca bubar main ana ing Tuban. Wingi ning Tuban no iya. Sesuk isih ana ing Gemenggeng Pace. Oh iya, Ya uga sesuk ning Gemenggeng Pace ya karo Mas Gareng Jajak sesuk bengi nek ora kleru. Iya, Iya, Sesuk bengi, Wah, wingi ning Tuban, Nduk. Bubar gara-gara udakara rampung gara-gara jam 3 kurang seprapat. Rasane napa iki? Vertigo iki lho, no. Ya, iso wah, mbuh aku nyekel wayang iso dobel-dobel loro telu. Batin kuwi iso bar apa ora aku ya. Ning alhamdulillah ya tutuk setengah papat ya njaluk donga pangestune warga masyarakat Banaran Kulon muga-muga pinaringan sehat kula sak kanca amin ya rabbal alamin. Wong ya jenenge dalang iki jane rawan kena penyakit to no. Iya. Siji ngerokok, loro ngopi, ayo. Melek lungguh, ayo. Mikire banter, ayo. Wong dalangin selama 6 jam, wiwit jam 09.00 nganti 3:30. Iki nak sak randuning badan iki nak kerja kabeh to no. Iya. Utek-utek kinarya mikir, ora mandeg dalang anggone mikir 6 jam. Bar iki aku arep banyol apa? Bar iki lakone piye? Bar iki suluke apa? Ayo, Terus kuping nggo ngrungokke tintingan gamelan, lambe nggo guneman, tangan nggo ngubahke wayang, sikil nggo njejeg keprak, kene jek nggo ngempet nguyuh. Ayo. Ngono ya, Mak. Rekasane. Ayo, ya ngestokake dawuh. Ya. Ya. Iya sing baku awake dhewe alabuh budaya nyambut gawe sak gaduking manah sak kadaring lampah. Uga pagelaran bengi iki disiarkan langsung lumantar live streaming ya kuwi Asta Brata Media. Oh iya. Jadi sing ora kepareng bisa rawuh ana ing bengi iki, iya. Bisa ya kuwi memantau lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Oh ngono ya, Mak. Ya. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Matur nuwun para penggemar apa wae jenenge, apa wae komunitase. Iya, sing selalu setia nunggoni awake dhewe dalam berkarya. Awake dhewe sak kanca dalam berkarya. Ngono ya Mak. Awake dhewe ngrumangsani no. Iya. Dalang isih junior. Isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Isih akeh ya kuwi membutuhkan belajar perbendaharaan vokabuler, memperbanyak bodekan-bodekan marang para dalang-dalang senior, marang para pepunden guru-guru bapak-bapak dalang awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Diniati ngibadah menghibur karo para warga masyarakat kabeh. Kanthi dasar asor tan anggunggung diri, ngalah ora ngalap menang, kebak rasa pangapura. Wah iya Mak, iya ngestokke dawuh. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Kan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah. Tan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah.
Al-ikhlas no. Ya. Dawuh Gusti Kul iku huwallahu ahad. Kang nyukupi Allahu somad. sayate tanpa putra Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sekali lagi Mas Arya. Kang sinembah amung Zat Maha Murah tan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah. Gusti iku amung sawiji kang nyukupi kabutuhan sayete tanpa putra uga tanpa nutrahake ora ana sawiji kang madani tan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah tan ana kang sinembah Amung Zat Maha Murah. Iki ana nawala nyuwun gending pepiling kagem sedaya masyarakat Banaran Kulon lan sedaya prangkating desa ya saka Mas Jogo Tirta Suhadi. Oh ya, Kang Sarto sedaya panitia. Oh iya. Ya iki sadurunge ngatur kita tembangan, saka kersaning Bapak Lurah Kang Sarto, saka kersaning warga masyarakat ana ing Laladan Banaran Kulon, ya. Awake dhewe sowan ora ijen, ya. Ning uga nganti Kang Masku, Mas Gareng Jajak, kepara suwe ora ketemu. Lah iya. Sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku no. Wah iya. Mas Gareng Jajak diaturi minggah jumeneng ning sasana budaya, aja dipleroki irama seger. Oh iya, coba kaya ngapa? Celorot. Hey. Sekali lagi. Yo. Matur nuwun. Luar biasa. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da, Yung Cangik Mbak Yulimbu. Nggih. Lama tidak berjumpa kalian panjenengan Mas. Leres ngaten.
niki dipertemukan ana ing desa Banaran Kulon. Tujune iso kepanggih teng Banaran Kulon, Mas. Kok ngaten lho? Aku petuk panitia. Ki mau jare sing didhawuhi Pak Gareng Semarang kok. Pak D Gareng Semarang? Pak D Gareng Sumarbagyo. Iya. Delalah anggarane 20 yuta gak candak kok. Terus akhirnya Nggih kula. Ning yo ora apa-apa ngene iki malah jembarke tali silaturahmi, tali persaudaraan ngono. Amin. Sing maune durung ngerti kalian panjenengan ngene iki sampean malih bisa ya toh tetepungan karo warga masyarakat Banaran Kulon. Alhamdulillah saged sambung sambang silaturahmi, mugi ndadosaken paseduluran pasederekan donya prateng delahan. Amin. Mergo sedulur sing saling mendoakan akan lumintu ora ana pedote. Ngaten nggih. Muga-muga dalu mriki dadi dalu sing berkah barokah. Amin. Yes, muga-muga aku nderek memujekke Mas. Heeh. Ana bahasane sing klambi abang ayo bareng berjuang, yen nuju klambine ijo nyambut gawe aja padha kendho, aja padha klokro, yen nuju klambi kuning senadyan to nyambut gawe kudu tetep eling karo sing peparing. Yen nuju klambine coklat kerja kudu tetep semangat, yen nuju klambine putih aja jirih getih wedi perih, yen nuju klambine biru ayo bersatu padu untuk menjadi Indonesia maju. Amin Allahumma. Amin. Dasaripun iki mau PHBN. pengetan PHBN peringatan Hari Besar Nasional Ya. mengeti dinten kamardikaning awake dhewe. Ana tetembungan kuno sing ngandhake kemerdekaan bukan berarti untuk berhenti berjuang, tetapi sebagai awal mula berjuang yang lebih keras. Oh ngaten nggih. Nggih, nek jaman mbiyen berjuang kanthi mikul senjata, Mikul yen senjata? saiki berjuang kanggo menggapai cita-cita. Ngono. Ngene iki dadi dagelane tidak hanya lucu ya ta, tapi memberikan motivasi kanggo kanca nom-noman wabil khusus kanca-kanca kanoman ana ing Banaran Kulon. Hebat luar biasa jenengan. Yo ora kok ngono. Oh iki bahan lucune entek kok. Oh iso bahan lucune entek. Ora kok gur statuse merdeka ning kenyataane hatine kesepian karena kesendirian itu ndak boleh. Oh ngaten nggih. Mosok wis merdeka kok ijek sendiri wae iki ndak boleh asline. Sing jek sendiri ki sapa Mas Gareng? Loh, ngene lho Mas, awake dhewe karepe kan harus bersatu. Bersatu. Ora kudu lanang wedok, lanang padha lanang nek guyub rukun bersatu itu bisa kita gapai Indonesia maju. Tegese sendiri iki aja kok menang-menangan dhewe, aja kok egois, aku iki lho sing luwih apik, nek ora aku ora iso. Itu ndak boleh. Sing mbok karepe piye to Mas? Sendiri-sendiri maksudnya sampeyan iki aja individual. Lah, ngono aja to. individual. Ning gotong royong guyub rukun. Heeh. Tak kira nek arep ngelokne aku jomblo rung duwe bojo ngono. Masya Allah, aja kegeden rumangsa to Mas. Ora kegeden rumangsa angger petuk sampeyan mesti sing diulek-ulek akbar kalau delon bocah ganteng jek nom ngono sugih pinter kondang ning rung duwe bojo. Mosok 20 tahun kok konokane nggur nguyuh ngono. Nuwun sewu Mas. Kapan aku tau omong kaya ngono? Lah, wah ya sering ngono kok. Angger petuk aku mesti mbok gojloki ngono kok. Lah nek saiki wis rodok sadar diri ya syukur kapan gedang rabi. Oh, maneman leh sunat kandhane kok iso ngeyel. Lho uwong niku nggih Mas Gareng. Kaya sing tak aturke ning rembug jejer kala wau. Menungso niku tipake padha lonjong ning atine ora golong. Karepe Maksude ngene Mas, ya wonge kabeh mempunyai kepinginan rabi. Wong rabi niku kewajiban nggih. Quran pun ngendikake nek menungso niku berpasang-pasangan. leres. Nggo nglajengaken sejarah. Betul. Ning alangkah lebih baiknya ibarat wong kuda-kuda niku dikuwatiriin, gitu. Oh ngono. Manggapai cita-cita itu yang lebih diprioritaskan Mas Gareng. Ngono. Ya ngono kena kabeh wis kinodrat mesti kok Mas. Jodoh pati rejeki gumantung kersaning Gusti. Mbok menawa jenengan pancen saiki urung ketemu jodone, sapa ngerti 22 tahun kepungkur ya? Nggih. Sik piye Mas balene ana tembungmu balene kok ndak po enak ngono kae. Piye to Mas, aku kok serba salah. Aku ngelokno kono Joko ya luput ndongake rabi aja ra beneran. Saiki iso ra. Jodoh pati rejeki gumantung kersaning Gusti. Mbok menawa saiki urung dikeparke jenengan rabi menawa liya dina 22 tahun kepungkur bisa kelakon. Ra ngono to Mas? Kok iso 22 tahun kepungkur iki lho. Ya beberapa tahun kemudian kok iso 22 tahun kepungkur iki lho. Ya nek jenengan duwe cita-cita, lah nek ora duwe cita-cita. Ya kabeh menungso duwe cita-cita rapi. Lah sak ora-orane nek jenom ya tau-tau pacaran wis tau burung. Ya urung. Lho ngono kuwi lho 20 tahun kok urung tau pacaran.
aku 13 tahun wis pacaran lho Mas. Tekono masyarakat Baneran Kulon nih, po tahu tumon dalang akbar pacaran cedak karo wong wedok. Nuwun sewu Bapak Ibu, pun nate ngertos dereng, pun nate pirsa dereng Mas Dalang Akbar niku pacaran. Pun nate kalih sinten? Kok do ngerti ya. Padahal niku dienggo meneng-meneng lho Bu niku. Meneng-meneng mangklekmu. Wes aja bahas sing bahas masa lalu. Lah sing ngandakne ya kono dhewe wong aku ora nyandak rono lho. Masa depan kita song-song dengan cerah. Ya muga-muga ndongake warga masyarakat ing laladan Banaran Kulon. Mugi-mugi sedaya warga pinaringan berkah barokah. Amin. Cinaketna ing bagya mulya, tinebihna ing memala, cinaketna ing kabagyan, tinebihna ing saking kesusahan. Muga sedaya tansah manggya kayuwanan. Bebasanipun jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinangka, basuki kang kaesti, manjing kedunging kamulyan lan kabejan. Amin Allahumma amin. Amin amin ya rabbal Ngene iki alamin. ora rugi Bapak Lurah, Bapak Panitia, para perangkating desa nimbali panjenengan. Lah kok iso ora rugi Mas? Ternyatane panjenengan saged nuturne nggih to PHBN kaya ngapa memotivasi para warga masyarakat, kaya ngapa ndongake para warga masyarakat, nggih to? Nggih. Iki penonton akeh semene iki sing dinteni nggur panjenengan lho Mas. Ngono lho. Tenan apa ora to Mas? Domongi. Nuwun sewu Pak Bu. Sekseni mawon bareng-bareng jenengan mriki kepengin nonton dalange napa garenge? Aku mau lagi bangga Ibu Jen. Ngono mbok don kene to Bu. Kok lagi bangga piye to maksudmu Lah piye? jenengan mau ngendika, Heeh. sing dinteni warga semene kae gur jenengan lho Mas. Bareng tak takoki, kepengin nonton dalange apa garenge? Ngene Mas Gareng, mergane ngopo kok akeh sing ngomong dalange? Lah ngapa? Mergo dalange berani menampakkan asline. Kaya aku karo sampean. Mungkin ya wong marah masak yo ki lho dalange ganteng. Wani to kaya aku. Lah sampean apa? Kok nyambut gawe munggah panggung kok nggur dilaburi putih. Ngene lho Mas. Jenengan ora paham blas Mas. Ora paham piye? Aku ngene iki menjaga harkat dan martabat keluarga Mas. Lho, kok iso menjaga harkat martabat keluarga? Elek tanpa rupa aku wis duwe bojo, duwe anak. Nek raiku gak tak orek-orek ketok bagusku wong kene do kesengsem kepengin rabi karo aku, kepiye nasibe keluargaku? Wah. Lu sombong ya. Aku nek ra tak orek-orek jenengan jane roh aku kagum, Bu. Gede dure sak rupa-rupane aku meh koyo Mayor Teddy lho, Bu. Bayo. Tak kira kaya kucinge. Kok padake Bobby. Laburan putih nggo nutupi baguse. Nggo nutupi. Lho nuwun sewu Mas, kula ning Prodadi iki janokane wong Prodadi ya Mas. Lho, Janaka apa Gareng? Wong ning kene macak Gareng kok ning kono Janakane wong Nang Prodadi. kene karena kebutuhane asline janokane wong Prodadi iki aku iki. Janaka ki sipate Janaka duwe bojo luwih kok siji lho Mas. Lho iya Mas. Lananging jagat lancuring Madyapada. Andani kok. Lho, berarti bojomu luwih kok siji. Lho nek bojo siji. Tapi Simpenane akeh. ki live streaming lho ya. Bojomu nonton kowe tekan omah ora dibukake lawang kowe. Perkarane apa kok ora dibukake lawang? Lho, lha nesu lho tibake Gareng duwe simpenan-simpenan. Lah jenengan ya ora ngerti kok. Lho, ora ngerti piye? Ngandani aku. Lho, Rabi wae urung kok ngandani aku. Mula nek enek wong ngomongan dicerna, Mas. Bojoku siji simpen aku akeh tegese tabungan. Oh. Simpenan ki tabungan gagasanmu elek Joko kaya ngono pikiranmu. Kowe urung rabi ndane iso nek rabi geger no desamu le. Hei. Hei, wondakno kok iso. Piye kakunge aja duwe prasangka yang buruk. Anak muda zaman saiki ayo kita berpikir yang positif. Aja sok gampang kena berita hoak, ojo-ojoan kuwi ora becik. Contone kaya ndek rame-rame kaya ngono aku pilih bobok, Mas. Oh, ora melok menyampaikan aspirasi? Ora perkara gak melu. Lah nyapa? Wong lucu kancane dhewe aku ketisen kok. Ketisen ya apa? Kademen to? Kadep. Ya Allah ketisen masuk gak kene. Keren nek ngene rantum mbok ketisen iki. Ketisen iki gak enek. Apa? Kademen. Katisen. Heeh. Masuk gak enek kene. Ora enek. Apa jenenge demam lho meriang-meriang. Wo, ya gering to, lara. Lah. Ora mudeng kene ya. Wah, bahasa kene. Ini loh khasanah budaya ini. Hasanah budaya. Beda tulisan, beda makna, ini mengubah arti loh Mas. Contohnya bahasa Jawa ya. Kok iso ya contone. Jeru karo jeruk.
wis beda. Jeru. Jeru ki dalam. Ke dalam. Nek jeruk Buah. buah, ya toh? Betul. Jeru karo jeruk. Betul. Wuru karo wuruk, ya beda. Wuru karo wuruk. nek wuru. Wuru ki mendem. Oh wuru mendem. Oh ya ya. Nek wuruk mulang. Mulang kaya Pak Guru mulang murite. Heeh. Watu karo watuk. Beda. Nek watu. Watu sing atos ning dalan-dalan kae. Oh iya, nek watuk penyakit. Oh ya. Iya. Jeru karo jeruk beda. Watu karo watuk beda, ya toh? Wuru karo wuruk beda, turu karo keturon ki meh padha. Ini lho Mas. Piye? Wong urip kuwi nek mlaku, nek ngulon ya ngulon, nek ngetan ya ngetan. Nek wuru karo wuruk, Jeru. nek jeru karo jeruk, nek watu karo watuk. Kudune nek turu kan ya ora karo kuwi to Mas. Lah apa kudu diulehne to, Mas? Lah turu karo keturon ki ya beda. Nek turu pancen niat turu, nek keturon kuwi leyeh-leyeh kebacut. Oh, Lah nyapa iya. tangan mau utik-utik ngene Oh iki. ya aku ndek kadung ngene keturun kok Mas. Wah. Ya pancen bener. Kaya dene kae apa jenenge nek utama dadi utami. Utama. Basa sing dikramake. Kramake. Utama dadi Utami. nek prayoga dadi Prayogi. nek rempela dadi Wae rusuh ngono kuwi. Iki di live streaming lho. Tak apuk kowe engko. Ngono kuwi mengajarkan aku ngene iki malah ndak percaya to. Warga masyarakat Banar kula nek dalang akbar urung kambon wedokan. Utami prayoga prayogi rempelo. Aku arep mbok arani bareng jeruan ngono meng apa meng. Ayo. Astagfirullahaladzim. Ora usah nyebut Nek kurang sastrane iki yo ngene iki lho. kurang sastrane piye to? Nek prayoga prayogi, nek utama utami, nek rempela kuwi gathuke ya enek ati, enek tincil. Kae gathuke Mas. Tak kira remanu. Oh, tak sampluk lho kowe. Mangsaku kok Ning ora Mas, alhamdulillah. Iya. Sowan wonten aladan Banaran Kulon Banaran luar Kulon. biasa. Luar biasa. Ing atase bangunan desa kaya ngene megahe lho Mas. Saka gurune 40. Kurang 13. Joglo gede-gede lok tenan. Ning nun sewu Pak Lurah, mboten umuk mboten sombong. Gedene joglo iki cagake akeh iki ning nek kalih nggene kula jek kathah nggene kula Pak. Nggih. Sokomu pira, Mas? Iki saka Jiroro 34 pracike rok 16. Nek nggene kula saka tengah niku 5 pracike 17 Pak. Bayo mewah gede tenan no. Sing kandha mewah sapa? Lah kok akeh men? Lah ndayek tak sangga sithik. Wah. Tak kira nek saking ngombone. Oh paitan gareng nek iso saking ngombone to Mas. Tapi aku tahu lewat tahu diceritani wong-wong ki lho, omahe Mas Gareng Jajak ki lho. Anu joglone wah ukirane ngremit. Ngono jare. Ngawur. Lho ukirane ngremit. Kae dudu ukiran. Apa? Pangan rayap kowe iki omong sak omong kok sak senenge dhewe. Tak kira diukir. Ukir piye? Wong sitoke pangan rayap kok. Yo gede men to. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Okeng bondo, sithik ing bondo ora bakal ngurangi kabagian yen awake dhewe iso ngrasake syukur. Syukur awit nikmating Gusti. Yen akeh durung karuan cukup, yen sithik urung karuan kurang, yen to ati iki iso lembah manah nrimo ing pandum. Jenengan nuwun sewu. Iya. Senadyan to nuwun sewu gamelan ya digelar wis komplit kagungane dhewe. Wayang ya wis komplit kagungane dhewe. Grup apike kaya ngene kagungane dhewe. Ning apa ya wis komplit kebahagiaan ati. Nyatane ya urung di bojo. Beda aku Mas. Senadyan to bandaku sithik omahku cilik nyatane aku bojo duwe anak duwe. Kebahagiaanku lebih lengkap. Ngene iki ta. Aku ki wis tak dem-dem rasaku lho. Kok iso isih mancing-mancing ngogak-ngogak banyu bening lho. Aku ora ngukur borok lawas kowe. Ora kok ngukur borok las. Aku ora ngandhake bab ketrimaning rasa to Mas. Lah wis bahagia burung ngono. Yo senadyan urung. Lah iya, aku lak yo omong apa eneke lho. Nek jenengan wis muni kok aku wis bahagia banget ya wis gak sah rabi karepku ngono mau. Oh yo Ning yo ora wis bakune awake dhewe saling mendoakan andum basuki wirijeng. Andum basuki, ya. Muga-muga aku lan sak kanca ya paring ana seger parasan. Amin. Jenengan disuwunke berkah pangestu warga ing Banaran Kulon. Iya. Muga-muga sansaya kuncara laris tanggapane hebat sekabehane. Nyatane sabetane ya elok cature kondang gendinge mumpuni. Jos Mas tak akoni jenengan. Oh ngono ya Mas. Elok tenan. Ngene iki sampean aja ngalem aku lho. Lah ngapa? Sampeyan ki elek tanpa rupa. Nah gitu. Kurang ajar saiki.
Kok wis rodok wani saiki. Oh, njaluk dikutuk dik boroke neh iki. Allah tanpa rupa kok panjenengan ngelem pakeliran setel wayangan kaya ngene lho. Sampeyan ki nak biyen ki yo elek tanpa rupa kan yo mahasiswa pedalangan. Ya saiki munggah pangkat tok, Mas. Lah kok iso? Dosen. Lho, gak paham. Nek nggur mahasiswa ora trima. Ora trimo. Dosen seni pedalangan. Seni pedalangan. Isi Solo, Mas. Isi Purwodadi, Mas. Apa enek isine, Mas? Enek. Kampus isi mengajarkan pedalangan karawitan? Ora. Apa? Tata buga karo tata busana. Dadi ning kono nek gur jajan karo blonjo pakaian. Mahasiswane tek pira ngono kuwi? Bojoku tok no bendina Shopee karo Lazada. Rumangsaku kok. Ya ora kena ngono. Biasane angger ngono kuwi urunane 150, Mas. Ya urunane. Ora malah sithik dhewe ngono kuwi ya. Ayo saiki iki Derekaken tak wacane siji mboko siji. siji mboko siji. Ya, wah iki lah iki. Tuku kayu ditumpakne Tosa. Dirgahayu Republik Indonesia. Tepuk tangan luar biasa. Iki lho. Kok ya pinter sastrane lho. Kagem ingkang kinurmatan. Ya, Ki Nggih, Akbar. ASS. Niki Apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki wonten parian dipun maos, kembang mawar ditandur ning taman. Assalamualaikum Mas Akbar, priyayi sing loman. Wow. Wong banaran kula ne ruh paham. Kembang wayang, kembang mawar, delok wayang dalange Ki Akbar. Wah. Nah, kembang wayang, kembang menur sing nanggap wayang mugi panjang umur. Amin. Ya. Enek meneh godhong meniran digawe jamu, desa Banaran mugi tambah maju. Amin. Kembang mayang ning pinggir kali sing delok mayang lancar rejeki. Amin. Kembang mayang kembang jambe mulai delok mayang semangat nyambut gawe. Amin. Kembang mawar kembang jambu Mas Akbar kula nyuwun sangu. Lah, Kok iso ngirimi surat iki malah kudune nyangoni kok malah njaluk sangu ning aku. Iya, Gak apa ki? Goreng tahu. jenai. Cek nek iki enek sitok neh. Iya. Gak goreng tahu, kegeden geni. Iya, gosong. Mas gareng kuru, ora tau disusoni. Lah iya. Ini kok goreng tahu. Goreng tahu, kegeden geni, Mas gareng kuru, ora tau disusoni. Astagfirullahaladzim. Maksudnya susu wedang iki lho. Goreng tahu digawe berkat. Apa kuwi? Mas gareng kuru mergo kakean tirakat. Weh, disauri. Matur suwun, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musriani, Mbak Gor. Njek neh iki kok nyang pasar Klewer petuk banci. Kula disawer Mas Akbar kathah rejeki. Oh, ora njaluk lagu iki menggur parian tok semene iki. Ya. Ya, iki sindene pirang-pirang, Mas. Oke, sendika. Wis kenal purung karo sinden-sinden Astabrata. Ya ora kok sombong, ora kok umuk, Mas. Aku nek karo Piai Putri moh ngenal. Oh, kok ono? Lho njogo perasaane bojoku no. Weh. Aku wong lanang sing setia kok. Ora bakal kenal wong wedok liya kejaba bojoku dhewe. Weh, setia ya berarti. Kandhani ya, Mas. Nah, saiki iki tak gandengne ya. Ada Mbak Dinko. Wah. Wis kenal pura karo Mbak Dinko? Urung petuk urung tahu kok. Urung tahu? Urung tahu. Priyayine ayu lencir kuning, merak ati omongane alus meriyayi. Duwe ndas. Lho. Jenenge menungsa ya duwe. Oh ya wis aku ya go takok. Sepati ya, sepati. Oke.